Ya carita Ibna Lasdi zawaztuka wa angkantuka mahdubataka kasiyam binti Dasmin biwali abiha muwakili alaya bima izinati min dahabin sab'u wa nisfu graman halan. Sederek carita bin Lasdi kula nikahaken lan kula ngawinaken kasiyam binti Dasmin dumateng sampean kelawan wali bapanipun. Kangge nikahaken lan ngawinaken sampun wakilaken dumateng kula kelawan disukani mas kawin rupi perhiasan emas 7.5 gram dibayar kontan. Kula terima ing kawine lan nikahe kasiyam binti Bapak Dasmin halal halal kangge awak kula kelawan disukani mas kawin ingkang sampun sesebat wau mau cukup Pak. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.